Mas. Jogja Istimewa, Jambu Alas, saya Kutho. Rewo-rewo. Mbak Tika. Ayo Bunda. Mbak Tika sekalian ini yuk. Mbak Tika. Bebas. Asai. Bu, nasi dari mana? Oh, Ciganjur. Sekop-sekop deh. Ini Bu dari SMA mana? Enggak, ini sudah pakai putih abu-abu. Kelas berapa? SMA sampai ini gede ini ya, Dik. Mangan tempe rasane kaya mangan lawo sapi. Dan sepanane. Aduh. Tresna kuroko. Sarung. Mabur tuh Mas. Susu. Usah nesu. Tresna kuroko. Pak, istighfar ya Pak. Asai, sampai bawah, tak berjuang ke. Aduh. Sijine aku bangga karo kowe. Senajan Sampai bawah. Asai. Aku ra bakal ilang. Ibarat koyo kutho Jogja, kowe cen istimewa.
ibarat koyo kutaku Jogja kowe istimewa. Bunda. Bapak kenapa diem aja sih? Mas, Mas. Bunda saya pesan. Abis dari sini. Ya Allah keceplosan. Ya ngono lho Mas ya. Keceplosan aku. Ojo kok ngono ya Mbak ya. Ora sopan. Tresno Waragara kakang Bapak. Delongso Sugiarto. rasa rasane nangis jroning atiku yen kelingan gemuyumu lara swara gending tresno gawe kangene atiku tansah eling aku ros liramu. Rasa wis windu kanku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno muga bisa cepet dadi rondo. Ayo deh. Yo, biasanya piye nyedak rene lho. Tumben anteng hari ini. Wuyongku ngelayong nyambara ing nyawang-nyawang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang. Elongku terus milih ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni. Wis lilano aku Kang Mas, wis cukup balekno lelakon tresno iki bakal dadi crita tresno Waranggono. Rasa wis windu konku ora ketemu kegugah atiku krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresno bisa cepet dadi rondo. Tenan
ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni Wis ilangno aku Kang Mas wis cukup lalekno kelakon tresno iki bakal dadi crita tresno warang ngono Mas Sugi matur suwun. Masuki Gak nambah meneh, Mas. Sesuk ketemu MC Lemes dari ngono iki. Wis wae aku. Remuk aku. Ye, lu ngiteng asmara kayak ke bapak. Bapak bawa tuh joget di sini ya. Monggo Mas. Sekian monggo joget. Oh, mboten. Ayo, ayo. Oh, enek bojone. Oh, bojone ono, Mas. Dek gandengen kono lho, Dek. Aja. Dek gandengen, Kok Dek. ora apa-apa. Gandengen. Lah kok malah dikongkon, Mas. Ampun suwe-suwe. Rene nggonku nganteni janji iku prasetyane ngati kandung tresno mring sliramu dawa bagus ra eling dina lan waktu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan najan tansah angkatan aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus tak anti-anti cobi jar semoyo bae aku tresno karo kowe tekan ing atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal ngayu yen turun nyanding sliramu ukuraning tresno dudu bondo nanging lumiteng asmara rewa-rewa yo agak ke depan Pak ya di sini aja ya jogeti saya Mas jogeti saya Seprene nggonku ngenteni janji iku prasetyane ngati kandung tresno mring sliramu dawa bagus ra eling dina lan waktu ning ati keton ra bisa ilang saya suwe Yo, oh. aku samar yen sliramu ra kelingan Wong ayu ta anti-anti Jopi semoyo wae Aku tresno karo kowe Tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga Aku ora bakal mundur
Aku ora bakal mlayu yen durung nyanding sliramu. Ukuraning tresno dudu bondo nanging lungite asmara. Masuki lagune sampun nggih. Sampun Masuki. Pripun Masuki badhe tandha melih napa mboten? Ketake gak tau dijak kono. Enggak, aku gak tau dijak. Gak tau dijak. Lali kok bocah ya. Aku nek wis entek lali Mas, bayaran entek lali. Aku tak setoran sing kok rene ya, Dik. Oh iya. Nah, yo. Yo. Janji tekane kowe ngapusi Mbaknya bisa ayo. nganti sepene suwene aku ngenteni nangis batinku ngratas uripku teles kebes netes elo cendol dawet cendol dawet seke cendol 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 dawet seger piro terus zero lu pati mo anak itu lu lagi dah si kado Randedit utang bang, randedit utang bang, randedit utang bang, penting bayar. Segetin. Ayo Rene. Ini apa yang semangat loh Mas Daniel. Ayo. Mas sampean. Ayo. Rewo. Mo.
Pak Sugi sampun di wong iki. Ketoknya ya masih bersama Rewo-Rewo. Kita di tengah-tengah ya, Beb. Cerah foto. Production. Ayo. Mama Uun tiru Iin. Suwun Gusti pun maringi sing gemati nembus lirane obati ati kang sepi matur suwun Gusti pun maringi sing gemati yang pergi biarlah pergi ono kowe Mama Uun yang punya SMA Negeri Bekasi, ayo. Cek. Ini berat banget. Yang punya SMA Ciganjur. Mas siapa? SMA Ciganjur. SMA Ciganjur. Namanya Uun Susilowati. Bud, mana Bud? Mana? Ayo sini. Merana. Ini, hati-hati. Nas. Nih yang ini sama suaminya. Ini. Itu yang pakai Apa abu-abu. sih? Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Doyan banget. Kok semangati ngusah peloku sing keras pilih. Pepujane ati kinaryo kembange wangi. Sabar-sabar buka. Moga salah. Aku ngateri. Ya Allah Gusti. Tiwas-tiwas aku. Sabar, sabar coy. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati. Ana musliramu obati ati kang sepi. Matur suwun Gusti pun maringi sing gemati. Yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani. Buut, aku nungguin Buut. Iya lagi mas, satu rep lagi diambilin Buut. Tarik Buut. Buut, jangan yang sini ntar berudul semua. Buut, aku gak ngintip Buut. Yang merah biru Buut. Jogja Solo Loh, sing buat tarik sing di. Oh, jaluk foto 5.000. Ayo ora apa-apa. Foto se. Sekete wong loro lho. 25 gitu. Ora apa-apa. Jobral lagi. Kalian Kowe sing paling ngerti. Awas marang kahanane ati. Awas. Aku mbok semangati ngusah piloku sing dereng milih. Awas papojane ngati kinarya kembange wangi. Sabar tarik Bun nganti sak lawase dadi siji. Bu, nggak nambahin.
kaya lara. Yen akhire wirang ben wirang pisan. Yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis kaise selalu kancani ilang Tresnaku kaya bonsai anteng putri, mbok sirami rino lan wengi, masih yo elok dadi sawangi, nanti dipaksa ra iso gedhe. Sabar ati, sabar ngadepi nandure kembang tukang wirang yang ngalah tenan nandesi tenan keanggep aku sewates koncoku. Jadi namung masalah tresno tapi kaya lara. Yo, yo, ayo, apa wong tulus wis dari senge selalu ngancani ilang endinge. tresnaku kaya bonsai anteng rino lan wengi, masih yo elok dadi sawangi, dipaksa ra iso Baik Bapak Ibu tamu dan semuanya waktu sudah menjak salat pagi kami sudah mau jatuh break. Kita kembali setelah azan salat isya. Nuwun kawula nuwun.